Para pamirsa ingkang kinasih ing Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Yusak Agung Wicaksonosco saking GKJ Kelompok Banjarnegara Klasis Banyumas Utara wonten ing wekdal menika dinten Selasa 12 Januari 2026 badhe ngaturaken waosan sabda winedhar kanthi irah-irahan Gusti sampun nanggel. Sumangga kita sarengan waosan ingkang dados landhesan renungan ing wekdal menika kapetik saking kitab Nabi Yesaya bab 53 ayat 1. Bab kitab Nabi Yesaya bab 53 ayat 1. Mongko sanyatane lelara kita kang disanggilan kasangsaran kita kang dirembat. Ewa semono kita padha ngira panjenengane iku kena ing ipat-ipat. Kagebak tuwin katindes dening Gusti Allah. Para pamirsa ingkang kinasih, wonten cariyos inggih menika Corrie ten Boom menika satunggaling pawestri Kristen saking negari Walandi ingkang ngalami kasangsaran ageng nalika kinunjara ing kamp konsentrasi Nazi jaman Perang Dunia Kalih. Nika tanggal gangsal 12 April tahun 18 kalih. Sarengan kalian brayatipun Corrie karangket awit sampun ndelekaken tiang-tiang Yahudi saking panguyoh-uyonipun prajurit Nazi. Ingkang menika piyambakipun asring ngraosaken keluwen, katindes lan panganiaya. Ingkang menika ugi piyambakipun kecalan. Bakyunipun ingkang dipun tresnani naminipun Betsy. Ananging sedherengipun Betsy tilar donya tasih saged paring piweling dhateng Corrie. Ora ana jogangan kang jero nganti sih katresnanipun Gusti ora bisa jangkung. Piweling menika maringi kegiatan dhateng Corrie. Nalikanipun Corrie ngadepi kawontenan ingkang awrat, piyambakipun manggihaken agenging panglipur saking Kristus. Piyambakipun ngrumaosi bilih namung Gusti Yesus ingkang kuwaos paring kegiatan lan mitulungi ing salebeting manggul sesakit lan ajrih ingkang karaosaken. Malah sasampunipun Corrie ten Boom luar saking pakunjara menika, piyambakipun kasagetaken paring pangapunten dhateng para prajurit ingkang nate nganiaya piyambakipun lan brayatipun. Cariyos bab lelampahipun Corrie ten Boom menika nedahaken kayekten saking kitab Yesaya 53 ayat ingkang sekawan. Nabi Yesaya paring pameca bilih Sang Mesih badhe nanggel kasangsaranipun lan pisakitipun manungsa. Lan menika saestu kebabar. Gusti Yesus boten namung nanggel saben dosa kita ing kajeng salib, ananging ugi kersa nanggel saben tatu kasedihan lan raos sakit kita. Nalikanipun Gusti Yesus sinalib,
Panjenenganipun nanggel saben kasangsaran kita supados kita nampi pangluaran saking kasangsaran ingkang sejatosipun kita sangki. Minangka umatipun Gusti, kita mesti badhe nampi kasangsaran awit pitados kita dhateng Gusti. Ananging menawi kita tansah kukuh lan ngandelaken woh kapitadosan kita, Gusti badhe tansah nyataken gesang lan pagesangan kita. Amin. Makaten renungan ing wekdal menika Gusti tansah berkahi kita sedaya.